Ayane lho. Iya, orang macam Sama ditunda mah. Iya nak. Tinggi sekali. Nganti saiki elingan. Ayo. Kowe sing tanti-ati bebrayan tekan ning pati jebule menjadi janji kabeh iki mergo kan Ya, telah toh. Langsung. Telah, langsung. Ya. ini seluruh kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kene apa pancen wis nasibku karo sliramu Mesakne. jaremu arep nopo-opo aneh wis ngaku sampe Dune kowe ngerteni Ngerteni piye? kabeh mesti tipane Gusti. Najan hatiku wis putra Kandelinggon nepi pada Gusti sing paringi berkah Halo Di. Deng deng deng. Kabeh iki mergo kahanan Jadi senuruti kebutuhan Aku kerja esok sore nyanyi kowe sambat wae jaremu balungan Kok pancen nyanyi om Tak bisa Nasibmu piye? karo sliramu Mesakne. jaremu anggap nompo apa anane nanging nyatane tresnoku mos sepeleke Aji. Kudune kowe ngerteni kabeh mesti tipane Gusti Najan hatiku wis putra Kandelinggon ning ibadah Gusti sing paringi berkah Najan hatiku wis putra Kandelinggon ning ibadah Gusti sing Gis.